Wala ya luar biasa menika. Ini penonton yang mencintai budaya tenan nggih niki Mas Bagong. Nggih. Sing saged tuntas bisa melek sewengi natas lah iku tirakate muga ketompo. Amin ya rabbal alamin. alamin. Dumati wis dinerkan sedaya. Nggih, amin. Bayu. Pripun kok guyu dhewe Mas Bagong? Niku lagi. Suwi-suwi lah ya kulinten. Napa niku ngono wae? Suwi-suwi kulinten dhewe kok wis ngerti engko bedane. Nggih, kulinten. Iya. Saged pokoke niku. Kulinten dhewe, Mbak Yu. Ya, pripun? Ini tadi ada inggih menika dandang gula pangripta Mbah Giman mantan Carik Sendang. Nggih. Menika kunjuk dumateng para pirsawan ingkang taksih midhangetaken lumantar streaming katuran nembangaken nggih. Mbok menawi nyuwun berkas wontenipun Mbak Yu kula saking Sulawesi nggih. Saking mriki napa Jumeneng kalih Mas Gareng? Jumek. Niki Mas Gareng tesih wonten to? Tasih lho. Mana? Sik. Kontrake kan goro-goro. Sorry. Monggo ganti wayang wong. Pun. Lah iki wayang kulit tidak. Lagi penak-penake sut. Oh, tesih. Al-udu tuh, nggih. Aku penak ya ora bengi iki. Piye to? Jane aku njaluk ki Gareng ki sik tetep ning kono kok dadak ditumplek kupluke barang. Lah ora roh ae ya ning kono kowe. Nggih. Jenengan ki nderek anu Mas niki. Dalem. Nderek wungon. Nggih. Wonten laladan sendang mriki. Nggih. Mugi sedaya Mas kat mangke kawilujengan. Amin ya Allah, amin. Kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken menika wujudipun syukur panjenenganipun Rama slamet ugi beliau Mas Joko pinaringan rezeki ingkang kathah lan Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin ya mujibas sailin. Niku wonten pamundutan niku wau napa? Niki dandang gula dipun tembangaken nggih. Nggih. Kunjuk atur ya menika dipun lajengaken lagu pepiling wau sampun nggih. Dumaten Mbah Giman mantan Carik Sendang nggih sugeng midhangetaken Mbah menika katuran nembangaken Mas Gareng ngoten. Nggih, siap. Ngapunten nggih. Nggih. Amit. Niki. Nggih. Nyosa. Nggih. Wis aku tak ke situ wae tak kancani Brono. Iki hubung-hubungan ngene mriko mawon sing ngomber ngoten lho. Oke. Nah, Gone sing jembar. oh iya. Sinajak. Jembar Kene fine. karo lingguan rapopo kene Iya. lho. Kene lho. Wis ge cangkruk kono wis ndang. Apa cangkruk itu apa? Cangkruk itu Apa itu cangkruk itu apa? Duduk. Cangkruk itu yang buat itu kan, yang buat jaga malam itu kan. Cangkruk lungguan. Oh. cangkruk itu kalau bahasa gaulnya duduk-duduk santuy gitu lah. Oh, duduk santai itu cangkruk. Santuy aja. Oke. Beda karo nggonku. Nggak Apa? apa-apa, Mas. Nggonku ndoprok. Doprok ya. Kalau di daerah Jawa Tengah yang utara, Magelang jenenge lain lagi. Apa? Gogok. Gogok iya. Beneran, Iya. gogok. Itu ada sendiri-sendiri kok. Nggonku ngono ku ya enek. Apa? Begogok. Gogok ada lagi dewe ya. Ya kuwi desa Cowotoro, negara Towototo. Iya. Negara mawa tata. Desa Mawacoro. Mawa cara. Ya. Ya. Dandang gula. Ya. Katur Mbah Giman tasih kersa nenggani nggih Mbah Giman nggih. Nggih, bagi tasih to. Tasih. Oh nggih Kong. Nggih. Monggo Karepe katuran. karo liar-liar sesuk yo didelok ning nggon video gitu. Slendro nggih. Nggih, Mbak Yu. Konco atur Kanjeng Bupati. Mas Jalang. Injih. Niki wektune kan HUTRI. Nggih. Ya. Mbak Elisa ingkang bawa, kula ingkang deklamasi. Deklamasi ya, Mas. Saudara-saudara. Apa? Ya kuwi ping pindhone. Oh, pindho ya. Ya. Mergo sendang ngatur
Oh iya. Kok kaya Lesmono Mondro Kumoro. Oh, kene masih Oh kok. iya. Oh. Apa iki tulisan? Ihung sak rawuhe. Awakmu. Ganti. Oh, aku sing kon deklamasi. Iya. Wilung sak rawuhe. Nah, ngono to. Dan excited pokoknya. Ya Mbak Elisa. Ganti ya kang numus. Gantia yen winus. Wus. Para tamu. Piye iki kok punjul lenggah kang prayogi. Ora apa-apa. Punjul Punjul bisa. ndak masalah. Gak apa-apa ya. Pun jujule jenengan Pak dhewe nggih niku nggih. Nggih, niki mau sang ingkang kripto sinten Pak sinten? Mbah Giman menika. Mboten napa-napa Mbah Nggih. Giman. Nganu murah hati itu ya kayak gitu. Okeh ukara ki okeh yuswa. Nah, Leres. iki nek cara timbangan diangeti, Mas. Lah ora mesti ngeti. Iki MDD. Apa kuwi? Bedodok. Bedodok. Kulino ya. Monggo. Bintang tamu lenggah ira. Bintang tamu lenggah hiro. Iya. Kersa kibur tamu. Mu. Arek kaya efek sound lho Mbak Mas aku, Pak. Penonton sedaya. Ya. Jangan lupa membawa sarung. Rong. Nanti kalau ngantuk minum jeruk. Jer. Kok jer? Cari yoko. Aku mana to? Kok nek Ekone rusak nih. Hah? Ekone rusak efeknya. Lah ya, muntir. Tekan ngendi mau. Oh, awak dhewe, Mas. Ya. Elisa lan gareng iro. Yo. Kabeh mono ben aja padha digawe lali. Ora. Oh iya. Iki ya turah iki. Masuk. Ora. Desa Sendang Pokoknya sarwa jujul ngoten jangan anu nggih. Wajan murah hati wis. Jangan pek dhewe pokoknya. Oke nek desa Purwantara, desa Purwanto. Roh. Kok ya. Lah dipas-paske ya. Nggih. Ya luar biasa matingko saking Mbah Giman. Ya niku mau enten pamundutan kodang kuning wonten to Mas? Wis Niki mau wau medal. saking Mbah Darsono ingkang Kalimantan kala wau taksih setunggal inggih menika kijing miring. Ya nggih. Kijing miring. Nggih, Mbak. Tasih wungan simbah menika lho. Kalih guyang-guyu. Tasih nggih, Kong? Nggih. Tasih lho. Nggih, matur nuwun. Mbak Kakung ki tenan ya Nduk ya. Oh seneng. Dongakne seger waras, Amin. pinaringan rezeki sing barokah, Amin. pinaringan yuswa ingkang panjang. Amin. Pokoke kathah nriman, Ya. slamet wilujeng. Wilujeng sedaya. Panjenengane kaya wilujeng sedaya. Nek Ya. Napa bakete, Pak? Saderenge kijing miring anu Mas wonten pamundutan kelo apa luweh becik patenono ki apa jenenge judule? lah. Kelamun to to. Oh alah. Sesi Deman alah aku pikir. Oke. Tak kira. Oke, menika lagu berikutnya luweh becik patenono nggih. Ya becik patenono. Pulau sawah. Iki Apa? Pulau sawah. Ulo sawah.
Ngadek po ngedek, kok Aja menang ta? Ya. Ngadeg menika nggak langgam rumiyin nggih Mbak Yu Nggih, kalian nggih, Kang Mas Gareng nggih. Nggih, siap. Sapa iki? Nika namine Dik Fai. Nggih, niki Dik Fai. Ganti niki saniki. Oh. Sinten Mas? Namine Fai. Fai kok rada bindeng Fai. Ya, ini namanya Fai. Halo Kakak Gareng. Halo Kakak. Halo Fai. Cium dong. Aku malu. Ndang luwih becik bunuhlah kuwi mau. Luwih Yo. becik patenono timbang pepisahan. Wangi semudana lawan kula warga karwalan praputra lewat kincange alismu kuwasahang landang asane atiku senadyan was lingsir yaswaku aku isih mampu ngladeni salahmu maka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketua anjrinpo jiwa ragaku kepurang kehormatan membrong rupa ngarepi injung. Wah. Beliau Pak Nggih. Slamet. Pak Slamet, Dongane Siningga. nduk mumpung goro-goro paribasane titiyoni Gondoyoni gondoyoni puspa puspa tajem. tajem. Muga-muga anggenipun tasakuran saged tinekan lulus mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin Allahumma amin. Paribasane enek barang sing ala ya ndang diudari, Ya. karek nrimo becik lan apike Apike. keluargane sakinah mawaddah. Amin amin ya rabbal Ayam alamin. tentrem sedaya. Nggih. Dongakne Pak Joko Soben sukses. Amin. Nan kaya MBG ki lek telu lho, Nduk. Weh, elok ya, Mas. Aku gumun. Hmm. Aku gumun tenan MBG telu sone patang rejing. Yo Weh, yo eh, yo. eh. Terope ku wis Terope. enek 20 rejing. Weh, elok tenan ya. Gumunku 20. siji. Apa? Aku ki kok igur dinyang. Ya ora po. Jenenge usaha. Tapi mboten napa-napa, Sak ning omah. Mas. Nggih, nggih. Emang paribasane dol tinuku ki kanggo bumbune wong ning alam donya. Nah. Paribasane karo bojo wae lek ora tukaran ora ana jenenge romantis. Ra ono, Mas. Dadi nek karo Elisa benbengi kok gur tukaran. Tukaran ae. Siji Dol mlayu rono, tinuku. siji hari rene. Nah. Mangga, Nduk. Urip. Oh. Luwe becik paten Wes, ono. wes, paten ono ngarep mau. Ya. Urip ana kutha gedhe gawe tukake bangsa isine gawe apa wae
saking Bolo-Bolo Karang Taruna. Oh, nggih. Oke.